Sae. Iya, makanya masyarakat mendukung kan nopo artine Soekarto. Oke, mang mirengke ya, Dik. Iya, Cuk. Kula percaya nek Pak Suparto gak bakal nyawer aku. Heeh. Wong regoe ginyang kok. Boten Pak, ngapunten, aku dianggap bujur lho, Pak. Wah, kaya apa? Elak-elak Mas, elak Mas. Lek ora layar urung malem bare. Ya, ayo kon nang geseken iki. Alhamdulillah ketemu meneh karo Gareng Jajak, Gareng sing lagi naik daun, ya Gareng J anyar tapi namanya sudah melejit dan sudah ngebai Indonesia jagat lor etan kulon kidul. Oh, ngono. Sudah lalu Mas Gareng Jajak. Lalu Orang semangat ngopo ya, Le? mantel aku, Pak. Mangan ngopo, anyar iki ngopo? Ditangkap iki kudune seneng. Yo mergo ora ditresnani ora mungkin ditangkap kok mantel ora atimu ngopo? Ya nek senenge kuwi jane seneng banget, mantel ya lung jenengan kok. Apa karo aku? Wong kula ya ditulis yo bintang tamu Gareng Jajak, bintang tamu Dani Kusuma, bintang tamu Mbak Elisa. Kene ngopo sing tok nomor dhisik kok sing ego-ego? Kok ora sing lanang-lanang? Masalahnya sing ngersani kepengin ngemake luwih dhisik, ngemake ayune Mbak Elisa, ayune Mbak Hani Kusuma timbangnya wong batang kaya raimu. Ya iki lho sing marati yo iki. Lah apa? Senajan wong lanang iki nuwun sewu, wong lanang iki duwe ijazah. Wong wedok ndelok dobel, Pak. Duwe ijazah yo duwe wajah, mula bisa ngepenak. Nek wong lanang kuwi duwe titel kelulusan. Wong wedok yo dobel, yo duwe titel kelulusan, yo duwe kemulusan. Oh iya. Nek wong lanang duwe keterampilan, wong wedok yo ndelah dobel. Dobel nek duwe keterampilan, yo duwe penampilan. Iya. Nek wong lanang duwe swara apik, wong wedok yo dobel. Duwe swara apik, yo duwe kegiatan yang lain. Pokoknya kegiatan yang lain. Mulai malah apa-apa. Sepele Pak Tengger lho, Tenggon Salim lho. Bapak-bapak, ya kuwi lho bapak-bapak. Lagu gentenan. Mas foto ke. Aku mah kon foto ke jejer tak foto bertiga. Oke, enggak apa-apa. Aku lho wadon lanang enggak apa-apa. Nah, Mas foto ke wong lanang nang iki. Tak foto ke jebret rampung pamit. Duh, jatah ancam. Yo nek ibu-ibu mesti sing jaluk foto aku agak ngono. Enak ibu-ibu loro mlebu. Mas foto, kali kula alih mbake. Aku yo kon foto kene. Iya. Wih, tak foto ke jebret. Lah gak foto kali kula Bu, ayo ngono. Mas foto karo jenengan selfie.
Bareng rampung aku nulis dihapus. Lah kok dihapus Bu? Elek. Bisa apa-apa, tak terima aku ngono wis disepelekke ya. Wis ben tak eling-eling kok mau kudunge kuning kok. Dicok ngomong kok. Ben ora apa-apa. Maksudnya iki ora upane elek ning dadine iki ngebulur ngono lho fotone iki. Dadi dihapus. Ngebulur. Lah nek ngeblur yo njaluk fotone. Ono ketok gon kok gak ketok ben ketok aku dijak foto kok. Rumah sakwa jojak siyo banget. Ini alhamdulillah kalau matur nuwun kali jajaran desa. Desa aku iki yo. Ngrandu sampun nimbali kula alhamdulillah. Kula ijane grogi yo, Pak. Ngopo? Aku yo tanggapan ning kono-kono ning ora kaya kene kok, Pak. Sing maring kowe grogi iki apa? Penonton iki lho, Pak. Lah ya. Kono-kono kuwi penonton, kirane kok ora manggon kon ngadeg pilih mulih kok. Iya. Kuwi nek kono-kono ngoten Pak. Iya. Lah kene penonton ora manggon ngadeg dhewe masyaallah penonton sing perlu diajuki jempol tepuk tangan nek penonton. Masyaallah luar biasa. Apa artinya sebuah tontonan tanpa hadirnya para penonton? Oh iso kok. Oh iso. Daring gak sing nonton. Lah kayak pas pandemi. Lah iya, maksud penonton itu sebagai supporter utama suatu kesuksesan pagelaran. Mula matur nuwun untuk semua penonton. Menyang Semarang bablas Boyolali sing gelem nonton wayang tak dongakno sugih rejeki. Menyang Semarang bablas Ponorogo sing gelem nonton wayang tak dongakno uripe mulya. Menyang Semarang bablas Surabaya kaduan. Ngomongin lagi kok datang nganggo paringan. Kondongake langsung tas mugi-mugi sedaya mawon paringi panjang umur Allah Uma. Ngono kok datang nganggo paringan barang. Wong donga ki rasa paringan. Lah dawah ngono ra. Lah iki sing ra bener. Ora salah bener. Wong kuwi nggawa rasa dhewe-dhewe. Lho, kowe nekat nganggo paringan. Iki kok lek wong sembahyang wong salat, iki ora mulai maghriban wae nganti esuk nganti subuh. Kok saged? Lah ya no. Tuku bola yang Jatim, bismillahirrahmanirrahim. Oh, lah ngangge paringan kabeh, sholat ora nganti isuk maghriban. Lah iya, mbok sing tantes apa sing dadi unek-uneke atimu kepengin ndongake warga masyarakat ana ing Ngrandu kene, lan ditokke muga-muga sing lara diparingi sehat, sing durung duwe gawean dan diparingi gawean ngono dadi cetha. Oh, berarti gak sabar-sabar sih. Masa basa-basi ya sing jelas sing cetha. Saiki kok ora perlu basa-basi. Oh, ngoten. Heeh. Pak Bu, sehat kabeh nggih? Agak nggih? Sikit-sikit. Oh, cekak suwana saking kula patipun pangapura, busananipun Blai Taufik wal Hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuwi jenenge wong mutung ngono kuwi. Ya mutung lah kena nek tunduk wae dalah apa jenengan dadak wayangane nganggo janturan, nganggo surukan, nganggo dodo, kok langsung perangan. Oh, anane seniman yo ngono kuwi. Nek petani kewajibane nandur pari, nek pedagang dodolan sapi, nek pegawe yo mulang. Lah nek seniman yo umum to lupa patitan nganggo apa sih? Parian Kan gak pasti. Kok parian kok diseneni ning kok sing nom-nom diparingi kesehatan, pinter sekolahe. Ngono lho, basa ngono kuwi sing nom, sing wadon, sing takung, sing sepuh, sing kan ditukane kabeh komplit. Ngono lho, padha sing kamu bengi iki ora mung para ibu-ibu tok, bapak-bapak sing nom, sing tuwa padha rawuh. Ayo sing cetha ngene ya, iya nganggo kata-kata seniman apa ya? Ya kata-kata seniman. Lah nek ngomong sak-sake kok minah ya. Ya indahe dipolas-poles. Oh ngono, indahe dipolas. Iki mau acarane apa mau? Bersih desa. Desa to wis dikah bumi. Nyiras pantes nyedhekai bumi Ibu Pertiwi sing saben dina ditanduri jagung lan pari, nyatane bisa diunduh dimasak dadi wujude nasi. Tak dongake sing didahar bisa marki, awake sehat tur bergizi, nyambut gawe semangat tetep ngati-ati. Muga-muga entuk rejeki sing murakapi kanggo nyukupi anak lan istri. Wondene turah kenek sing diutang bisa nglunasi. Sing doloro ndang do mari. Sing Joko Prawan ndang do rabi. Sing do kerja mundak gaji. Wondene sing tuwa-tuwa kek ndang do. Ya untuk kuaplok wong kowe. Lah dhewane mati ngono. Ora, Lah piye? wong ora Sing nom-nom muga-muga ndang pinter, lan entuk rezeki. Sing tuwa-tuwa gendang. Lah kuwi yo kata-kata kuwi yo mbebayani.
Kuwi kancaku kuwi. Oh iya bener. Sing tua-tua ge tak munggah kaji ngono ya. Oke lho. Sing kon ngene iki lho mau sing buatan kok mati. Kita kuwi perkelasan lho. Perkara mati ora apa-apa ning mati sengkalane, ya toh. Mati sukertane wong karek bakas larase panjang umure ngono. Nah, bener mergo mati iki saka tembung MATI. Apa kuwi artine? Wah, mosok gak paham jenengan? Gak. Tak jelasin. Oke. Oke, direkam. Nek memang perlu direkam sesuk gue bahan. Iya, dalam nek jen nomi kurang wawasan lho Pak Mugil. Ora aku tuwa aku. Lho, nek perkara tuwane tuwa jenengan nek pengetahuan Oh ya. Jelasno le, maksudnya M makhluk yang hidup bernapas besok pasti mengalaminya. Wah. Akan tetapi tidak tahu kapan waktunya. T Tidak harus tua, tidak harus sakit, nom mati yo keh, ora loro mati yo. Berarti ora kudu tuwek ya? Ora kudu. Oh iya. Berarti aku karo kowe iki tuwek sapa? Tuwek jenengan. Berarti iso sing nom sik. Ulu kan. Kuwi don apa ki mau T. Yang dhewe I apa ki? Ini adalah rahasia ilahi Rabbi. Dadi awake dhewe mung sak derma nglakoni. Mula sak duwe kapunduting Gusti, ayo padha ibadah kanggo sangune mati kaya sing ditindakake jenengan ngajeng mau. Nek wong murid kuwi besok sangune gur di gelu. Tugel dadi telu utawa telung perkara sing iso digawa nang alam akhirat besok. Ra ngoten lho to? Ya. Ngono. Kuwi nek jenengan gak kanca gak tak kandhani. Wis saiki wis monjaki tembung MATI saiki onjak desa ngrandu kene. Pak Kangko. Apa? Nek di acara ngono kuwi asik. Ora iso. Dadakan kok repes sepiro akimu. Wong ngrandu ki saka huruf N D R A N D U. Oke, mana? Wis kudu oke. Nek kudu bener, nganti ora bener kok. Gampang bayaranmu. Kudu pinter, karena saya kudu cerdas terus bisa mengikuti zaman. Yo delok-delok. Ya, bikin tenang lebih awas dong. Nanti kleru, di sing ngrungokne wong sak desa. Ayo. Nganggu. Ayo. Aman, aman Pak, aman. Yang pertama, hurufnya N. Apa arti N? Nindake sedekah bumi setahun sepisan ing mapan wulan suro. N nindake. G guyub rukune warga mula bisa kaleksanan. Nek ra guyub rukun ora mungkin. Lepet ah. R ragate akeh ning nyatane disukuyung bareng-bareng 10.000 yo cukup. Adat istiadat kabudayan ojo ditinggalno nek iso dilestarekno. Nanggap wayang kulit dalangipun Ki Anom Dwijo Kangko. D. Coba pertama iso kode lho Pak. Kudu cepet kok. Komuternya kudu cepet D. Dadya sarana pangujuping donga ngarsaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Yang dhewe. Usahakno ngene iki aja gur ben taun nek iso ben sasi pisan. Ya kobol-kobol lho PAD-ne. Lah ukur 10.000 kok. Iya. Wis tuwa Pak. Oh sik urung rampung. Urung rampung, ora SKS to. Iki lurahe jenenge Suparto. Nun Pak, dhuwur sewu. Apa? Bayar aku potong 200 Pak, aku gak sangadekno ki. Ora iso. Iki jenenge kudu Suparto. Lho, iki Pak Lurahe. Wis ora karo Pak Lurahe rong. Lha nek Mas Pak Parto kalau aku wis kadung akrab banget lho Pak. Pak Parto ki? Iya, Mas ya kalau luar biasa nek kali akrab kok petuk yo. Lu petuk Pak ya. Mumpun akrab kono. Nek kowe muni akrab, Akrab. wis tau kepethuk, pundi biayine? Pak Parto ki? Iya, Bejane semua dereng. ya kowe sampe sore jagongan yang mburi klir kono. Jenenge tekok kok bedheki. Aku bedheki. Wah, alah masyaallah Pak Parto kok dibedheki ngono saya Pak Parto ngacun, Pak. Muni ora ngerti kok.
Ngomong kelinting sing metu mau Pak Pardio. Yo beliau sing nganggo kopiake lho, nganggo kopiake Pak Parto. Halo. Oh, berpati gareng iki kira. Lah nggih aku bagi nyawang kono niki mriki. Ah, nggih menika. Sing dalu Pak Parto. Apa kabar? Nuwun sewu dados lurah pun pinten taun? Kedua periode mana? 12 tahun. Pun ngertos carane dadi lurah. Ibu sakit saya runyak to. Orang periode ngerti lho carane dadi lurah mung ditresnani karo masyarakat kok. Lah kowe apa? Lah kok iki pangkatmu apa? Masya Allah, kula sak dhuwure lurah Pak nek nang desa. Sak mbok kacaman. Alah, sampe sithik. Apa pangkatmu? Juru kunci. Lah Lho ini lurah kan apa desa tanpa ada juru kunci. Sopo sing arep ngatur kehidupan contone koyo ngenten iki. Sing dikabuli ya mesti enek sing pranata carane bumi, piye carane sing tukang dongane kan ya juru kunci lho. ya, Jeneng gak paham. Suparto. Iya lho Pak, iki bangsa Pak Lurah itu lho Pak Suparto. Nek aku mau nakrab banget. Ya. Mau nakrab banget. Wis Wis nyatane 2 periode. Nggih, Desa tahun wis teruji ya. wis hebat kono. Besok dadi meneh ya wis sae. Iya, makanya masyarakat mendukung Pak Parto kok. iya sing tak takokne artine apa? Suparto. Muga-muga warga masyarakat tetep tresno kalian panjenenganipun. Benjing iki nek nyalone dados melih. Di mulane bener. Nah, Pak. Aku luwe raimu. Iki dong ora artine Suparto ku suwe apa parke apa tawi apa. Masya Allah, barang sepele jangan takok. Iso ta bener. Nek kula ora wis ngatekke wis iso. Ya. Kula arep jenengan pinten ndi? Hah? Kula arep jenengan pinten ndi? Ayo ngakoni sik iki kudune. Perkara apa? Ya perkara sastra, perkara kabudayan, perkara pakiran wayang. Ayo. Nek perkara wayang sing pinter aku. Nek perkara sastra, Sastra yo pinter aku. eh? Pinter aku. Pinten jenengan? Yo. Tulung artekno artine Suparto. Nek nyoto pinter. Wong ngetes lho iki, jenengan ngomong dhewe lho iki. Ayo. Jenengan ngomong ngendika dhewe lho iki. Iki lho sing dijenengi banyu dibacok balik iya. Lah nek jenengan gelem ngakoni nek pinten aku kagum ngatekke. Wong jenengan nek gelem ngendika ora gelem ngakoni kok. Oh, ya nek babakan ilmu pedalangan sing pinter aku nek sastra sing pinter kowe. Pinten aku? Ya. Saiki tulung jenengan ngendika, Mas, nyuwun sewu tulung mangartekke. Artine Suparto. Ayo ngendika ayo. Yo ngakoni wong jenenge wong sak isore iki duwe andhap asor, Mas. Piye mau? Mas nyuwun tulung mangartekke artine Suparto. Ayo ngendika ayo. Pinter aku kok. Ya. Ibaratnya wong pinter, kono nek kurang pinter necep ngelmune iki nganggo subasita. Tata krama. Ya. Mas, Dalem. nyuwun dulu. Piye, Dik? Mangerdene Heeh. napa artine Suparto? Oke, mang mirengke ya, Dik. Ya, Cuk. Ayo. Iki bagianmu. Suparto, ayo. Sugih rasa tepa selira adat tata krama ora ditinggalno. Ngrengko kabeh masyarakat ora beda kasih, ora bedake sing ndek sing dhuwur, sing cilik, sing gedhe, sing nom, sing tuwa, kabeh direngkuh didaku sedulur lan anake. Merga kepala desa iki dadi wong tuane sak desa. Ya. Ya. Par. Paribasan awan dadi bengi, bengi dadi lino, sirah dadi kepala, sikil dadi nggo mlaku, mung kanggo kamulyane desa ngrandu. Totonen to. Kemajuane warga masyarakat Ngrandu luar biasa, tepuk tangan untuk Pak Suparto. Nyuwun sewu Pak Suparto, kathah lepatipun nyuwun pangapunten. Saya napa mboten? Saya nggih, kula wingi teng Madiun nggih ngeten iki. Pak Lurah niku kula artekke saya niku seneng ira jamak. Yes, Gus mboten mawon mboten saya nyampe. Jenengan dari sini Gak ya Pak ya? Rasa. Mboten sah. Rasa. Nun saya tak kanggo. Apa? Kula percaya nek Pak Suparto gak bakal nyawer aku. Ah. Wong regoe dinyang kok. Mboten Pak, ngapunten, ampun dianggep guyon lho Pak.
Pripun adik sampun mengerti arti Suparto? Sampun Pak. Iya. Sampun. Bilang apa kalau sudah tahu? Matur nuwun. Sama-sama, adik makin ganteng ya. Apa? Iya. Ini loh Dik. Iya. Ngeten lho Pak. Pripun? Miras pantes sambang silaturahmi ning Ponorogo. Ya. Jenengan ora ngendika nek kene iki kawasane Engkeng Rayi Ki Cahyo Kuntadi sakniki jenengan wis mulai merambah mriki. Kula yo WA-an kalih Pak Cahyo. WA apa? WA-an Pak Iki bae kok saya. Dan ke kula WA Pak Cahyo kok boten ngaso teng Ponorogo akrak ngoten. Ora kok wis ben di wayangi kakangku. Lah napa to Pak? Ketoke regane di dunia. Oh modele ngono kuwi gak apa-apa. Ora perkara itu. Opo regane? Hah? Opo kan terlalu. Bumi matamu dicek. Oh, Pak Cahyo kok tak jawab mau. Sandange padha kali jenengan kok Pak. Iya nek regane padha. Nek kan kono modele duwe bonus bintang tamu 3. Oh wis akalmu. Itu yang ditangkap. Amin, amin, amin. Nih, pokoknya janji lho Pak. Apa? Wayangan nih Pak Kangko nek ning Ponorogo nek jenengan kepengin meriah kudune garenge kula Pak. Iya. Nek garenge gak jane. Oke, nyatane wis ping 3 lho. Nah, ping 3 nyatane yo. Biasa. Nyatane nek ora ditresnani koyo gelem mriko bareng liyane. Alhamdulillah. Kok Pak Kartone ngendika pun nang gareng nang niku jajan kemawon pun lucu pun murah ngono kuwi. Yo murah iki aja diketokke aku dadi nek gini. Dan, bagune menghibur sarengan. Amin, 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 amin. Iya, pas karo lakone Mas. Pripun? Lakone lah umurane Wahyu Purba Sejati iki ndongake para leluhur-leluhur. Nggih. Para leluhur kan rabito kene ya wis enek SD Gocah, enek ndonga-ndongane para cikal bakal sing ana ing desa Ngrandu. Nggih. Enake wong saiki mesti ana sing dhisik. Leres. Wong sing saiki kuwi kudu ndongane sing wis sedo lah ngono. Hukume. Terus saiki nembang ya Rek. Sendika. Terus iki bintang namune pirang-pirang. Bintang namune kae. Nah, Dipakse. Sugarin. Ah, Sinten Pak E? Mbak Elisa no. Di. Heeh, Nek.